kesenine dosa karepe dhewe bang samar dadi apa? Lewat kesenian kita dibawa ke sana, oh keseniane kaya ngono, berarti jiwa semuanya sa Indonesia sip. Dados niki sedaya budhe menika tujuanipun sae nggih nggih anak putu regenerasi ngeten ta budhe? Aku wis layahe leren kok, tutukno, tak sawang, tak pepuji, tak dedongake. Kowe bisa langgeng senine seneng dirasake kena. Ora sembrono, itulah kita membuat masyarakat kita selalu senang. Ah, matur nuwun, budhe, matur nuwun. Matur nuwun, matur nuwun. Matur nuwun, matur nuwun, budhe, matur nuwun. Budhe, matur nuwun. Hei. Mas malah dadi semampot to. Hei. Rumangsamu ra buyur kok tak ngene.